iso sedelo no. Iya. Orang ketang meng sak glebiaran wong sing jeneng saiki limbukan iki pancen diantu-antu dening para lenggah. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya. Iki awake dhewe suwan ana ing Sunter Raya. Iya, Jakarta Utara ning daleme panjenengane Bapak Haji Bambang Suparno SE acarane tasakuran kitanan Ananda Novian Elva Rusyanto utawa Mas Ian. Yo. Putra ingkang kaping 3 saka panjenengane Bapak Haji Bambang Suparno SE lan Ibu Hajah Yuniarti. Wis kelakon dipagas nalika tanggal 15 Desember 2019 wingi. Yo, tahun kepungkur. Tahun kepungkur mergo saiki 2020. Yo. Lan saiki wis mari utawa wis sembuh no. Yo, tegese nggone suka-suka tasakuran bengi iki panjenengane Mas Ian iso ngrasake melu merisani ya, Mak. Iya, pancen ya bener mengkono. Malah aku wis tratapan no, tak kira nek ora sida wayangan. Iya, kok ora sida wayangan. Berita neng TV Jabodetabek dikupeng banjir. Iya, ternyata kene lolos saka banjir no. Iya. Kene kabeh wis sampe, kene wis becik, wis prayoga. Iya. Aku nyuwun pirsa karo astidane Pak Bambang dos pundi kawontenanipun sae bucange monggo katuran tindak sampun boten wonten toya sekedhik kemawon. Oh iya, alhamdulillah. Heeh. Ngono ya, Mak. Iya. Iki uga tasakuran panjenengane Bapak Bambang Suparno. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Panjenengane kuwi asli saka Desa Puspa, Kecamatan Bruno, Kabupaten Purworejo, no. Oh, panjenengane. Iya. Wiwit keng ibu sedo, panjenengane Bapak Suparno ingkang nalika semana isih muda utawa isih cilik, iya, merantau eneng Jakarta. Oh, neng Jakarta. Nerusake pendidikan neng Jakarta berkat keuletan dan optimisme yang tinggi membuat penyanyi Bapak Bambang Suparno kecil menjadi tumbuh dan berkembang dalam terpaan kehidupan Jakarta yang keras untuk menjadi pemuda yang mandiri dan religius. Oh iya. Terbukti berkat kerja keras kasorto keulutan penjenengane kemandirian serta prinsip ingkang kuat, beliau sukses mendirikan dan menjadi direktur utama PT Tri Kencana Sakti Utama, perusahaan nasional yang bergerak di bidang jasa konstruksi. Yo. Dalam kesibukan yang luar biasa di dunia konstruksi, panjenengane ora supe no. Yo. Selalu menginstruksikan pada karyawan-karyawannya untuk selalu taat beribadah. Yo, kuwi sing apik kaya ngono kuwi. Yo. Pemnyari Bapak Haji Bambang Suparno iki uga mendirikan pembina majelis taklim. Oh, Raudah Yasin sing jemaahnya mencapai ribuan, serta mendirikan TPQ TPA yang santrinya mencapai ratusan santriawan santriwati. Lho ngene iki lho. Oke, para sepuh sing ngendikake nek kowe kagungan dana prabeya dedanakno prabeyamu kanggo kebutuhaning masyarakat, kanggo kepentinganing masyarakat. Mula ora aneh nek dalan rezekimu ora bakal disuntet dening panguwasaning Gusti, ning malah saya dilonggarke dening panguwasaning Gusti. Amin. Sing disuwun ya ngono. Iya. Panjenengane ora awel mendirikan majelis taklim, panjenengane ora awel mendirikan TPI TPA sing mencapai ratusan santriawan santriwatine. Ya. Panjenengane ora awel tasakuran putrane Mas Ananda Novian Elva Rusyanto supitan ngundang awake dhewe sak rombongan. Ya. Padha karo ya anu no apa jenenge iki menyumbang fakir miskin. Ya. Ya pancen ngono ya, Mak. Iya. Dengan raihan semua ini panjenengane Bapak Haji Bambang Suparno seneng tumindak ingkang becik ya no. Ya, senang melakukan bantuan baik pengembangan di daerah asal maupun kegiatan-kegiatan sosial dan ibadah. Ya, monggo asale saka Desa Bruno, Kecamatan Bruno, Desa Puspa iki nek Purworejo kuwi pucuk-pucuk ing gunung no. Ya. Kuwi desa lekak ora enak. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula giri lusi jalmotan kena kinira. Arep apa iso kang gunung ning nyatane saiki sukses ana ing kota besar Jakarta. Lan panjenengane uga ora lali bangun marang desane. Ya, Desa Bruno, Kecamatan Bruno sing biyen nek munggah ya
orang bisa nggunakke roda papat, roda loro kudu mlaku kuwi nganggo mpring. Ya. Saiki wis dalane alus kaya dalan nasional utawa dalan utama nok mergo menjane Bapak Haji Bambang Suparno kuwi. Oh iya ya Mak, iya. Dadi ora lali ora asal mula bukane. Oke lho nok sing sukses sing iso dadi wong sugih, dadi wong duwe derajat pangkat ning lali karo asal mula bukane. Ana lho sing nganti mentolo lali karo tangga teparone ya ana. Ya. Lah kuwi bakale mengko disuntet rejekine nek panjenengane ora ana. Ya. Ngono ya Mak, iya. Saya bengi iki gelem nimbali wak, nanggap mayang ngono kuwi rejekine saya gedhe banget nok. Sing kandha sapa? Sing kandha aku iki. Oh iya. Muga dijabahi karo sing gawe urip. Amin ya pancen ngono. Heeh. Lan bocah ingkang disupetake muga-muga bocah ingkang utama migunani tumraping wong tuwa, ngabekti karo wong tuwa migunani tumraping masyarakat. Insya Allah syukur bagi sesok migunani tumraping masyarakat gede, luwe-luwe tumrap negara nunggak semi karo Sudarmane ya kuwi bapake penyanyi Bapak Haji Bambang Suparno. Amin. Sing disuwun ya pancen ngono ya Mak, iya. Iki ora sah awak dhewe kakean gunem sing tanpa guna, mergo iki awak dhewe dikancani karo panjenengane Mas Bagyo saka Semarang utawa katelah Gareng Semarang. Jare wis mati. Kae Gareng Solo 3. Oh. Gareng Semarang. Ayo diaturake. Ya, tur dasare lakon iki lakon dawa. Ya. Iki nek ngono Bagong ora ngerol ya, Mak. Ora nganggo Bagong rol-rolan iki. Lakon wigati kersane Pak Bambang dasare panjenengan iki pecinta wayang Baladewa. Ya. Mula nalika rawuh utusan ning gonaku paring dawuh, nek Pak Bambang iki senengane lakon Baladewa, aku langsung kok ya Mak celekop. Niku apike lakone Banjaran Baladewa. Lah disetujoni. Oke, itu saja. Aku langsung mumet ndasku. Waduh. Kok dadak mikir aku ya aku ya. Ya ora apa-apa ya Mak. Heeh. Ya sekali-sekali ngono kuwi. Heeh. Mangga Mas Gareng. Ya diaturi jumeneng diiringi serampat sok. Mangga. Ya diaturake ya. Sembah nuwun. Iya. Thank you.
jam iki ora dikomando ngono mas aku ora dadi. Wes. Wes. Eh. Wes. Wes. Ini lho Mas. Nyambut gawe dupek kowe iki main ning Jakarta wae terus mbok okoli ya. Aku mangsaku kok bareng warek kok le nyambut gawe girasmen. Oh girasmen piye? Ah wong terus ora gelem. Den. Ah. Wes, tanpa kendang ra jalan. Mas. Son gedang pateni. Kowe ra gelem mateni son gedang tak pateni dhewe lho. Wop. Se, iki nek sing ngehoki aku mesti ho. Oh, piye? Lho, sing ngetop aku mesti ho, mergane iki kan rombong aku. Oh, alah, ora nyandak aku, Mas. Nah, iki sing ngejak aku sing saka Yojo tak tumpake bis mulane nek karo aku mesti manut. Mas kon, Mas. Tung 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 tung, dong tang tuh. Hop. Mulane sesone nek arep dagel kompak karo Wiyaga kuwi sesone dagel nggo Wiyaga dhewe. Lah wong aku nyangga nyawaku dhewe ora iso kok nyangga Yoga. Lah iya. Wah, sugeng dalu Mas Bagio, Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Eno. Nggih, Mas. Wah, juh, kepanggih te mriki. Nggih. Lagi iki lho nampa job kuwi perasaan kok terbagi-bagi. Kok perasaan terbagi-bagi piye? Bingung, anyel, sedih. Bingungnya perkara apa? Bingungnya kaya penjenengamu sida apa ora mergo banjir. Sedihe tekodok ditakoni sampean sinten kula Gareng Semarang lo jare wis mati. Sedihe. Iki engko genah apa ora mergo fotone Gareng sing dipasang kula kuwi dudu fotoku kae Mas. Sing dipasang fotone sapa? Foto tralala. Foto tralala. Lah panitiane ora takon aku teko masang gambar lho, garange dudu aku. Wah, blai iki. Iya. Ning wong aku percaya panjenengane Pak Bambang Suparno apa meneh sing menghubungi aku lak Pak Ranto. Nggih. Pun aku percaya mesti dadi yo lagi pengalaman iki awake dhewe main ning pinggir ping. Pinggir ping ki apa? Iki lho. Iki apa ki jenenge? Kali. Kali karo ping iki piye to? Kali iki ya yen ping to. Ah, yen Indonesia kali yen Jawa ping. Ping ora ping nek ping ki werna, nek ping ki kali. Ayo maksudku ya ping cedhak Wisma Atlet kekompolan. Ngendi? Kekompolan Wisma Atlet kekompolan. Kok kekompolan ki piye? Kae lho wacane ana tulisan gedhe Wisma Atlet kekompolan. Oh. Kene iki daerah di Sunter. Sunter ki Wisma Atlet e opo kae jenenge? Kemayoran. Kemayoran ki tentara wong kae polisi yo kekompolan. Kowe ora tau kecekel.
Oh iya, aku sing kerep kecekel kok ya. Ge wong kale ngudal-ngudal waduh pangestune Mas. Nggih. Ditimbali rene arep mbak pesawat usum udan wedi. Ya wedi karo kahanan, ya karo wedi kakean. Akhirnya numpak kereta latu Gunung Simajikan. Apa Gunung Simajikan? Gunung Simajikan, gunung ya apa? Gunung Argo. Argo. Simajikan kuwi saka tembung Sindoro. Sindoro. Sindoro kuwi bahasa Indonesia Simajikan. Oh ya ya. Ya ya ya. Aku kuwi pikiran nek tok jak ngono kuwi angel rasane. Pancen wah dalange anggere duwite wis lunas ya angel mikir ngono kuwi. Tak jak kreatif mumpung ki main ning Jakarta kok Mas. Iya. Derek bersyukur. Nggih. Jenenge Pak Bambang anggonipun ngitanaken iki lho tandane panjenengane beliau Pak Bambang itu orang yang kuat imannya. Kok kuat? Sebabe? Orang yang kuat imannya itu baik putra maupun putri genah titik ane. Wong sing kuat iman iki jangankan kok diberi rejeki, diberi musibah pun tetep bersyukur. Mula panjenengane Pak Bambang iki ngene iki, tetep bersyukur apapun yang terjadi dengan Jakarta tetep dilampahi syukuran dina iki. Ning beda lanang wedok angger kuat apa ora kuat imane lanang lan wedok titikane gampang. Titikane piye, Mas? Yen wong lanang sing ora kuat imane semakin kaya semakin nakal. Wong wedok sing ora kuat imane semakin nakal semakin kaya. Oh ngono ya. Nggih, nggih. Terus akhire dodol ing pinggir dalan tanpa nggawa dagangan barang ngono kae. Kok dodol ning pinggir dalan tanpa nggawa dagangan dodol. Lah wis tau jajan apa urung? Ya urung aku kok ya. Wong nakal kuwi dodol ning pinggir dalan tanpa dagangan. Wong dodol tanpa dagangan iki piye? Terus sing didol apa kuwi? Takon ana. Kok seneng sih ngono. Lah kok ora arep tuku kok kon takon. Ngono nek kon tuku piye? Loh, ora tuku wae ngicipi ya entuk. Mah ya aja kok ya kon durung ngicipi. Ya resmiane urung wayangan ngono. Mereka ta? Heeh. Wo, nek Pak Bambang wis ora usah dadak panjenengan matur kaya ngono wis ora usah. Wis jelas sesuk bakal wong aku wis diculik kok. Iya. Oh, diculik iki dipesen to. Oh, tekese wis dipesen besok peresmian jalan Mas Eno. November sama Mas Gareng. Aku yo muni lho. Kok sama Mas Gareng nyandak enggak kaya anak putuku ora ora pati rekoso kaya aku. Nasib mergo aku ngerti yen bocahku tak sinauke bodho bakale ora dadi wong. Oh. Kuwi nasib segala sesuatu yang diketahui kemudian itu nasib, tapi kalau tidak diketahui kemudian itu takdir. You know? Yes. Aku ki melu majelis taklime Pak Bambang kok. Nggih. Terus wong beliau itu aku kecipratan, Mas. Kecipratan apa? Kecipratan ilmu saka Pak Bambang. Nggih. Mas, jane sampean niku jare pun munggah haji pengestunipun, Pak. Jane patokane wong muslim niku nopo? Ternyata gampang lan mudah. Nopo patokane? Muslim itu M U S L I M. M menjalankan semua perintahnya, menjauhi semua larangannya. Seorang muslim harus takwa. U, ucapan yang pertama kali keluar dari mulut seorang muslim adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Iya, leres. S, salat 5 waktu jangan kamu tinggalkan termasuk salat sunahnya. L, lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. I, ingatlah kepada orang-orang yang ekonominya di bawah kita dengan cara memberi zakat fitrah. M, yang terakhir menjalankan ibadah haji bila mampu. Iya. Wah, aku jebolan majelis taklim gini kok. Ning anu Mas Gareng, ada satu sing saya kagum kepada beliau itu. Pak Bambang. Pak Bambang. Panjenengan niku piyai kagungan, piyai duwe, piyai ana. Nggih. Tur yo duwe ngasto apa PT menjadi direktur Trikarya. Tapi dia tidak lupa dengan Yang Maha Kuasa. Dia sadar bahwa hidup itu akhirnya akan mati. Pak Bambang menika tasih sehat. Beliau sudah menyediakan liang lahat untuk dirinya. Itu luar biasa. Karena iki perlu tak bahas. Nggih. Karena beliau itu tahu arti mati. Nah, mati artinya apa? Mati iki M, manusia semua mengalami karena itu takdir ilahi. Nggih. A,
akan tetapi waktunya tidak bisa diketahui. Leres. Iku iso dadak iso dawa. Heeh. T tanpa mengenal sakit dulu atau tua dulu. Cah nom yo iso mati sik. Heeh. Ini semua rahasia ilahi. Jadi kalau beliau siap-siap ke sana emperi karena beliau tahu takdirnya nanti akan sowan ke sana. Kabeh ora main beliau tok. Lah yo aku yo wis. Oh, wis yo sok liang lah. Iya lho Mas, kaya Pak Bambang ora ketang yo miring. Miring piye Mas? Lah wong tanahe sempit. Oh. Sempit, bojoku lemu dintekke bojoku dhewe. Aku entuk sithik tok ya miring ora urung kaya cemplunge ya miring. Heeh, ya ora apa berarti sudah sadar bahwa akhirnya arep endi iki sadar. Iki ya ora jeneng meden-medeni. Makanya selagi masih hidup mari kita berbuat baik. Baik, leres. Kaya Pak Bambang iki jenenge asmane wae Bambang Suparno. Suki sugih anak sugih sedulur. Parki paring dono driyah marang wong liya kuwi hobine. Hmm. No nonton wayang sing diudulake Baladewa. Leres. Wes pokoke aku kon ngonceki jenenge wong wis. Iya. Ya panjen ya. Iki sing disunatke sapa? Novian. Novian Elva Rosianto. Novian iki berarti bocah iki laire sasi November. Nggih Pak nggih. Lho. Aku melu nunggoni kok. Terus Elki elok bocahe. Faki familiar tegese nyedulur. Mm-hmm. Terus Rus ki kembanging keluarga. Yang ki diane keluarga aweh pepadan keluarga. To kuwi gampang ditata. Lah. Wih. Apik tenan. Sampeyan nek ngartekke ngono kuwi jan pintre ra jaman-jaman. Sing ora iso ya jenengmu tok kuwi. Kok jenengku kok ora iso? Jenengku kuwi ora usah diartekke. Seno iki gedhe, Nugroho iki kanugrahan. Wis ngono wae. Apa kowe? Lho apa kowe entuk kanugrahan gedhe? Lho ya wis tak apa wae sing tak rasakne ning donya iki tak anggap kanugrahan. Oh iya ya bener. Lah bener ya susah ya bungah ya sedih ya seneng kuwi kanugrahan. Namanya orang yang beriman kuat. Lah makane kuwi. Semakin kaya ora semakin nakal. Leres. Mergo ditunggoni anake. Pak Bambang keplak. Pak Bambang keplak. Nggih. Ya. Ana iki coba nek gareng. Ki. Ganteng ning ora sombong. Weh. A. Akeh sing nyenengi. R. Rawe-rawe rantas malang-malang putung rikala entuk gawean. H. Ha. Gareng kok nganggo. Hai. Tulisan Jawa ki reng iki nganggo RHE. Humoris. Tambah nom le. Humoris. E. Enak ditonton mergo pinter joget. Oh. N. Narine otodidak ning pas karo irama. K. Gareng ngaburine K. Nek ndelok cah nom non nulis kae yo. Cah nom non nulis upamane siak slang ngono yo S E S L E N K. Dadi ku iso diwaca eng aja ngayel. K. Oh iki kaya bang kae yo. Lah yo bang kae iso dinae G yo iso dinae K yo iso. K. Karo kanca ora pelit. Iya no. Iya. Dadi pangan dhewe kurang oke kanca. Ana 50 karo culek matane. Aku mau tawani kaos ngono e. Nggih. Mas, Mas Gareng. Iki kalian dipun waca nawala. Ya, pirang-pirang nggih. Menika kathah sanget ingkang sami nyuwun lelagon. Nggih, diaturi Mas. Saking wayang mania community sejatining paguyuban pandemen wayang. Sugeng dalu nyuwun langgam rengu. Oh iya saking Pak Warman WMC. Oh iya. Amundutan Mbak Elisa dari Dr. Andes Budi Harjono. Oh iya nyuwun apa? Nyuwun liwung. Derek nyengguyung pagelaran sak rombongan saking BWKS Jabodetabek nyuwun lagu Caping Gunung. Nggih, monggo diaturake ya Mak. Iya. Karo iki sing di Nai Nawala iki nak. Iya. Sugeng dalu kami saking nggih Senomania Sukoharjo Makmur minta lagu Sesideman Fragmen Roro Jonggrang. Lagu ini semoga bisa menghibur PWKS Jabodetabek. Nggih, Mas Adi Purwa. Yo.
karo iki Mbak Tati nyuwun diparingi sesideman dari Putra Nusantara. Oh iya. Karo iki meneh saking Aji toko sembako Condet Bapak Sugiono Polda. Oh iya. Kuwi piyaine sing lenggah ning panggung kuwi nok. Iya. Nuwun lagu Lali Janjine. Oh iya, monggo diaturake, Mak. Heeh. Iki sing diaturi sing wong lanang seneng perang iki mulo. Sapa? Warman. War iki bahasa Inggrise perang. Oh. Men iki lelaki wong lanang sing seneng perang iki. Iya. Warman. Warman. Ya. Sugeng dalu kula nyuwun diparingi gending Gudril Lumajang. Menika kula aturaken dhateng sedaya warga RTW 2 khususipun warga RT 12 RW 2 Sunterjaya. Sugeng mirsani pegelaran Linggit Purwo. Saking Bapak Sutarman Mitoyo Laras RT 012 RW 02 Sunterjaya. Oh iya. Engko diaturake mboko siji ya, Mak. Iya. Nggih. Niki nganu kula niki mbok menawi wonten kanca-kanca sing sak petarangan kalih kuwo. Sapa? Padha-padha sing anak wayange sing mirsani. Oh, mergo kene iki cedhak perumahan wayang wong Barata Sunter ngono. Oh, ngoten nggih. Nggih, lujeng dalu, Mas. Heeh. Nggih, mbok menawa sing mirsani ya. Nek ya durup ya Mas apa sik sing maju? Oh, nggih monggo. Ya, diaturke sikik. Monggo diaturaken caping gunung sikik. Ya. Men engko durupke saka sing alus-alusan sik ya, Nak. Ya. Kebareng sing arep ngaturake sapa? Mbak Ika, monggo Mbak jumeneng, Mbak. Ya. Ngancani Mas Garing. Ya. Ki genah anak nomor 1 iki. Kok anak nomor 1? Jenenge Ika iki mesti anak nomor 1. Oh. Ya Ndok ya. Nggih. Dik. Apa? Pak Dik. Oh ya. Lah pripun? Ika sapa jenengmu? Ika Suhesti. Ika. Ika iki lho anak nomor 1. Nggih. Suki Linuwe. Nggih. Hesti iki gajah. Terus nek digabung dadi kowe iki gedene sak gajah. Apane? Karepe. Karepe. Nggih leres. Niate. Gajah iki jane werdine ora gedhe. Apa? Gajah iki sing istimewa iki karena punya telale. Aku ora duwe telale. Lho, ora duwe telale. Apa tak sili? Panjenengan duwe apa? Duwe wong aku iki koleksi kok. Endi? Apa kok aja? Aja-aja, Kang. Lho kon wis gelem. Ngene gareng ngudu trali ning Seronggot. Mangsamu celeng ngono piye? Eka. Celeng. Asli ngendi Nduk Cahyu? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Sesuai karo pakaianmu lurik. Nggih. Lumakuwa aja sok seneng lirak-lirik. Oh. Lumakuwa aja seneng. Sing lurus aja seneng lirak-lirik. Dadi wong wadon ki sing tajem, konjem ora seneng lirak-lirik. Lempeng. Lempeng. Filsafate kaya Mas Gareng ki. Iki filsafate Mas Gareng. Iki Gareng ki nek nang nggon wayang matane kira. Matane. Ayo nek ora kurang ngunekke kowe ming pancen jenenge ki mripate kira ngono lho. Ya wong gur tak sawange kok wedi apa to kowe? Ora wedi kaya kowe iki nyalahke aku ngono lho. Ora. Matane kira kuwi perlambang wong mlaku kuwi aja lirak-lirik. Iki ngrungokke. Kuwi filosofine ngono kuwi. Lho, mlaku kuwi jinjit. Wong lumaku urip ning alam donya kudu sarwa ngati-ati. Aku wiwit transit tekan kene wis jinjit. Aku mau manut kae. Ora percaya. Lho ora percaya. Aduh lho. Aduh. Makane mau ngetutke aku. Apa tak garengi tangane Ceko. Iki nandhakake aku wong sing alim, ora gampang gandeng bojone wong. Oh. Kecuali yen nunut, ayo. Kecuali nek nunut. Nunut. Nunut iki nyabrangke. Ora kok ka, wis dibojo apa rum? Lan apa e? Lho takon status ya entukno. Ampun. Oh ya wis kono, Mbak. Lah kok terus ngono lho. Aku kuwi paling sirian karo wong dibojo kok. Lah ngopo? Jarene ra kena karo bojone wong. Aku wegah nerak pagar wesi. Tenane. Ora, wis. Tenan? Kecuali yang dibukake lawang ya mlebu. Karo nek mbrobos. Iki kok ra iki kok ra ngene sikile. Jarene mau nganu apa jenenge? Genjik. Genjik kok genjik. Genjik babi kok. Iya, Dek. Gejek. Kok gejek jane piye to sindenmu iki? Heeh, gejek, gejek. Gejek, gejek, gejek. Oh, gejek. Gejek. Iya. Ya nek wong biasa bejek, nek gareng genjek bener.
Aku ya ora apa. Kleru ning bener to niku Pak. Ora, aku ku ya ora babi tok ya sok-sok ngingkrang ya sok klejo. Wih, Haji kok sekolahane kaya ngono. Loh, dulu. Dulu. Saiki aku isih kelingan. Loh, lho. Untuk memperingatkan diri bahwasanya itu sesat. Ngono. Oh, enggak boleh ya. Ora entuk. Nek ora. Ora konangan. Ayo kan. Iya, Mbak. Nggih. Jenglengke ya, Nak? Ya, men di jenglengke kanca-kanca. Ya, mangga. Saben bengi nyawa sik nyawang. Namati apa? Sik nyawang Jakarta iki sing banjir ndi ngono lho. Ngene iki lho, anger yoga ora gawanku dhewe ngene iki lho. Di siang aku gedhing aku. Wong wis kena kono ya aku mencolot jelek ora sik di kono sing anu ki jane ngene lho Mas. Butuhmu apa tak penuhi. Sawer. Pengendange disawer. Lah aku dhewe rung entuk sawer kok nyawer pengendang. Ah sampe nak bayare oke. Lho. Eh aja omong-omong. Wis entek. Aku iki tertip kok tak transfer. Yeah. Mas sing dijengleng aku pokono. Kono. Kono paku. Oh kono. Oh aku karo kono. Ha iya no. Kowe karo aku kudu ngene. Iya. Ngene Mas. Semangat ora. Budal meneh piye? Urung-urung kok wis kepaske. Wah, cepet toh anake selak melek kok. Yen memajang. Yen memajang. Mongkaro. Dipeh aku wis tuwae mbok tinggal guyu-guyu ya. Ayo aku ora iso konsentrasi to nek arep rene. Uget-uget wae ngono. Lho wong tuwa ki isone mung uget-uget tok. Gue manut toto enak, toto enak. Iya. Rasa wedi kak, rasa wedi. Lu kali di rumah ke? Rasa wedi. Gue mah deporono rabo bo, gue sura galak wih wisan. Gih apa? Tenane pak deh. Yo kari gue mantu mungsuwe sopo. Pina corone towo toko ming towo chat. Kayak lu dinayangin ya lu ming ini gitu. Kita. Oh saya ngarep toko ya lu. Ini medune, ini. Ini pas ini kesamplok truk kok mas. Ngenyek ngeceng ini. Ya. Mengkaro janur kuning. Yo. Yo. Pripot. Ora wani ngluput kaya sing mburi wis bengok. Aku nek disuwen kelir. Wah, delok mlese kala ngamuk. Iya. Kaya ngono to, Kak? Apa sing paling se? Aku yo hobi kok. Kembang wae meto. Bale ini ya, aku lagi krungu iki kok. Ya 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 gunung hei ora enak to pas ngene kok dindeke iki ayo aku ngerti nek ana kiri arep nguyuh. Njoket tok wong ngene iki. Sik kirike are tayamum. Pacitan serwi. Ja. Ja. Ja.
Piye kok wedi? Eh. Aku pikirku dipentelingi kene ndol aku mboke malah. Wong iki aku manut sing ngendang kok, Ka. Ora sing ngendang mau ora ngono ku yo. Lho kok kendangane dirungokke to? Wong ki naluri ya wong iso joget ana kendangan kono mesti diobahke. Nek ra ya ora kudu madhep rene. Ora to madhep rene to? Ayo Mas yo. Jare ra entuk madhep rono. Sing ra entuk madhep rene iki. Sok apa-apane sing awake. Eling lho wis munggah haji lho. Lho munggah haji kepethuk koyo ngene ya saya pengen lho Mas. Manusiawi kok manusiawi lho. Manusiawi lho. Edan. Lho kok manusiawi kok aku kan masih manusia. Iya. Kalau kayak gini ya alah denya. Alah denya apa? Yo, wong iki tegese godho rasaku. Oh, yo iki mung ambung jogetan ora tenanan kok, Ka. Manut karo kendang kok jogetan. Rasane pripun? Hah? Piye, Kang Mas? Wong pas dhuwur kok, Nduk. Pas dhuwur iku ora krasa apa-apa. Padha wae. Aku ngelmune karo kuwi padha. Apa? Wis takono bosmu. Lanjutke nggih. Nggih. Panas udan, udan panas lengaleng capek gunung. Ya, misoma capek gunung. Kang Senan sikik to. Aku wis bingung. Jenengan jaluke kepiye? Kok jaluke piye dikendangi pedhang sanu cegahan ana kendangan. Aku kuwi wis wiwit sore bingung lho. Oh, pengen dikodhok entuk snack isine kacang nuklir. Heeh. Apa kuwi? Kacang nuklir. Kacang kacang atom lan nuklir. Iki kok jukari kendangi aku kok ora. Kok pengen ditungdetke to? Hah? Pengen ditungdetke. Oh, sithik wae, Mas. Ayo Mas Barjo. Mas Barjo sapa? Jeneng jeneng pengendang kok sak penake dhewe. Ku sapa jeneng? Kae kudu Mas Barjo. Sapa? Mas Rebo. Pak Rebo. Ayo Pak Rebo. Aku ngene ya anger arang-arang kumpul ora apal aku. Aku sing apal ya sing meking tok marji ae. Ngawur banget. Ya. Latihan ato sarto lana inumane banyu iki yang coro tarian ngepos. Oh ngepos. Iki penari. Ngepos.
Ah, ini penari jero kok. Nek cara nitip kae dipejet pos ngono. Paus. Heeh. Yen sing 50 tahun ke atas iki ya paus. Sakare bisa ngono kuwi uripe pas-pos ngono. Nek iki karo nyendal ambekan. Iya. Wis kentekke koyok 5. Sakare bisa nyawang guna desa. Pati desa. Bingungke wong pengendange Jaipom gawanku. Oh, gawane jenengan ta niku. Yeah. Gawan bayi. Piye piye? Pengendange Jaipom gawan. Gawan sampean ta? Gawan bayi. Oh. Ayo nek gawan sampean. Ah, rage maturun ya, Dok, Eka. Iya. Yeah. Cepet gede ya, Dok. Tapi wis gede kok cepet gede. Lho maksude gede rezekine. Oh, ra ngono. Oh, kaya ngerti-ngerti ya kuwi wis gede. Kaya ngerti-ngerti ya. Ya ngerti kok ya, ngerti aku karo sampean kok ya. Eka gede to? Wah, wis gede.
Rumangsane ora. Putrane wis siji kok urung gedhe iki piye? Oh, lah aku ora tau kumpul kok, Mas. Amlane ya sok srawung ora. Ya. Aku srawunge ora ana paedahe nggo apa? Lho, srawung arek kok ora ana paedahe nggo apa piye? Lho, karo kowe karo ngenekan ki ora ana paedahe nggo apa? Karo ngenekan piye maksude? Ngonoan-ngonoan iki. Lho, kowe ora butuh kaya ngonoan kok. Enggak, maksudku yen kumpul karo aku sinau nyang aku ngono lho, cecepen ngelmuku ngono lho. Oh, iya. Dadi kudu maedahi marang dheweke. Nggih, nggih, lho. Wong-wong wis negatif thinking. Waduh. Kata-katane iki negatif thinking ya. Aku mbok saplek rumah sepur ya pinter aku. Heeh. Ki dilanjut Mas Gareng, Mbak Elisa, monggo iki ana sing nyuwun langgam rengu. Ya. Mbak Elisa, ya. Mudun Mbak Elisa. Ya. Yes. Selamat malam, Sunter Jaya. Ya, yeah, luar biasa, Mbak Gareng. Ye ye. Selamat malam Pak Sene ya. Selamat malam. Sik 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 sik. Sik iki sing tekan aku ora penak iki. Kok ora penak? Selamat malam ya Mas Gareng, Pak Sene ngono. Sere semua pakai E di sini ya. Ya ne yen Sene iki ngerti Sene. Weh ya. Sene ngerti. Sene. Sene iki nguyo. Mosok dalang kok dalang nguyo. Enggak bisa dipakai yo. Enggak bisa. Oh enggak bisa ya. Ye, ala denye. Aladine iya. Wis rasane ora sanggo e. Oh enggak boleh. Kalau tidak bisa jangan sok berkata-kata kayak Jakarta. Oh enggak bisa, enggak bisa. Iya, nanti kepleset-pleset. Kepleset-pleset apa itu? Maksudnya ini kepleset-pleset lho. Oh, kepleset. Iya. Tadi aku sih bingung nyampe sini tadi pagi. Aku nyasar di gang-gang itu. Enggak tahu rumahnya Pak Bambeng. Iki sing marai Bali ora disangoni yo ngene iki lho. Pak Bambang kok Pak Bambing? Pak Bambang. Lah asalkan kamu masuk geng-geng. Geng-geng itu ya. Ha nah, nanti ketemu. Eneng, mau kemana Neng? Nama saya Elisa bukan Neng. Gue bilang gitu. Maksudnya tuh memanggil seorang wanita pakai Neng. Oh gitu. Bukan namamu Neng, namamu kan Elise. Iya, Elise. Elise. Gue Elise bukan Neng. Neng. Tadi naik apa? Gue nanti motor maber. Mak. Eh jangan ngomong dhewe. Ana motor kok motor maber iki. Motor maber, motor maber. Motor kok mencret. Motor motor maber iki. Iya. Motor kapal terbang pesawat. Iya. Aja motor meber. Iya. Sendiri. Iya sendiri. Terus tadi kesasar. Kesasar di geng-geng itu. Oh. Tapi anehnya aku nyariin kan, nyariin rumahnya Pak Bambeng tadi, Pak Bambang. Iya nyariin, aku gak tahu nih, RT berapa? 17. Oh ini deket, tempat siapa sih? Aku bingung sih, di mana sih? Nomor 8 yang mana sih? Ternyata terkenal Pak Bambang Suparno. Oh itu yang rumahnya paling bagus, Pak. Kukirain orang-orang Jakarta gak pada ngerti, ternyata ngerti semua. Oh iya, banyak yang delok kelo. Iya. Ternyata Pak Bambang ini terkenal sekali. Iya. Terkenal ramah. Ramah. Cerdas, agamis. Agamis. Luar biasa lomo. Memang. Iya, lomo apalagi tuh nih, gak tahu nih. Lomo itu. Lomo ya, wae gede ki lomo. Wih somo. Kayak lemu. Raga tuh. Luas. Aku tak kira pikir aku udah olahraga sumo. Cepur lemu loh. Iya, tadi langsung ketemu, tanya. Gak aku kirain pada cuek-cuek, ternyata pada kenal sama Pak Bambang. Iya, makanya kamu mumpung di sini ditanjakene. Tanjakene, iya. Emang gue tanjakene dari tadi. Kuwi mau wis mlaku-mlaku dhewe kok. Sindene do ngaso iki nek Elisa mesti tekan papan ngendi wae mesti terus dijual. Iya, harus di Jakarta harus main dong, Parlente. Ke mana aja? Gue ke Ancil Jaya. Hah? Ancol Jaya. Ancol gini. Ancol. Pas. Kok ono don Ancol gini. Ancol. Mongko nek Ancol iki nek basa Jawa ora elek banget. Lah iya lagi. Apa nek Ancol nek basa Jawa artine apa? Ancol ya Ancol, jangan Ancol. Kebawe tadi es. Kebawe. Wah. Bahaya ini. Gue jadi banyak dosa. Banyak dosa. Sama Le.
Lu. Iya. Ancol ya ancol aja ancol. Iya, kebawe. Ya santuy ya, jangan mare-mare. Jangan marah-marah. Jangan mare-mare, jangan marah-marah. Iya, iya. Berbahasalah yang baik dan benar. Oh, iya. Sesuai dengan aturan. Sesuai aturan, subjek predikat. Sah. Kowe bola-bali muni Pak Bambing iki. Nek aku rung dirampungi aku deg-degan. Kaling aku wis dilunasi ya tenang bae. Ampun Pak Bambang. Pak Bambang iki piyaine sing ndi? Yang itu pakai batik dong. Weh, wis duwe aku wis weanan. Weane Pak Bambang wis dilebokke wae aku. Ya mesti tae. Sik, kuwi mau kuwi. Weane Pak Bambang wis dilebokke wae aku. Wes. Wes guna WA aku wes nengone Pak WA ne Pak Bambang. Oh, dadi WA ne Pak Bambang dilpoke WA-mu. Mulane Elisa. Pak Bambang ki nang kene iki piyai terhormat. Panjenengan iki haji kok WA ne Pak Bambang dilpoke WA-mu ki kapan? Wah, omongane mulane. Mulane WA aku ning jopo. Wes ngene wae WA-mu dilpoke WA aku wae. Ora sudi. Ini WA apa? Entuke. Salah. WhatsApp. Ah lah. WhatsApp aplikasi. Diperpanjang dong. Iya kan itu singkatannya WA. Iya tapi kalau bahasamu begitu tuh jurus-jurus peri-peri koloso. Itu jurus-jurus peri-peri koloso. Oh, rempet-rempet bayan lu mas. Tadi WhatsAppnya Pak Bambang iya, sudah masuk di masuk WhatsApp ke memorinya WS. Iya udah chatting. WA-ku isih ning gunamu toh. WA-mu. Heeh, WA-mu ra tak simpet, WA-mu ra nek tak lebokke WA aku. WA-mu lebokke debok kene wae. Ora gelem aku ne. Ndah pating keler. Gue ngunyek sawop. Ngono WA aku. Lelisa. Ya. Ini memang di sini masyarakat khususnya penontonnya Pak Sino. Ya. Salah satunya yang ditunggu-tunggu Elisa. Iya. Elisa. Elisa Krupus. Orcharus. Oh. Alaso. Wis ora bakal duwe bojo kowe ngarani jenenge wae angel. Kenapa? Yo Elisa Koras apa? Elisa Orcharus Alaso. Ora saru. Orcharus aku dadi kemelu-melu iki ne. Ah, oh, Sarus. Orcharus. Koloso. Orcharus. Alaso. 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 Iya ya ora budek. Lagi podo karo Mas Gareng biyen dek jaman nom-nomane jenenge ya saka Sulawesi lho, Sang. Oh, jangan nomet. Elisa Orcharus Alaso. Kuwi biyen Bagyo kaya kakus Alaso. Oh, gene podo Bagyo kakus. Mbok ngomong. Aku sak sedulur aku kakus kono jumbleng. Apa seno ono jeneng jumbleng? Ono salurane. Ora ki ngerti aku jeneng. Tanpa jumbleng sapa penadahe? Oh iki kakus kuwi jumbleng. Iya, Elisa. Nggih. Kanggo nambani brantane ngatine para sing mirsani wayang. Kangene marang sliramu nembang. Kangene marang sliramu. Sesi demen apa rengu? Oh iki. Kowe seneng rengu apa demenan? Demenan. Sesi demen kok. Sesi demen. Sesi demen iki hubungan gelap kuwi demenan. Oh, itu hubungan gelap. Aku wis takon karo Pak Sukron Suwondo. Oh, aku ra seneng sing gelap. Aku seneng padangan. Cocok. Iya. Aku yang gelap ya. Tapi tetap seneng lagune. Oke. Okay. Berarti sesi deman nggih. Iya. Ya, sesi deman diaturake monggo. Wiwitane aku kira tak atur ke Pak Tri sing mirsani nyengkluk ning kene. Ini request juga lho. Oh, beliau request ini tembang kangen. Tembang kangen.
Ya engko diaturake. Si. Aku sesuk pilek ya omong karo kowe iki. Ngopo pilek? Kok bindeng kowe ngomong ngamuk koyo ngono. Aku kudu sisi. Bendara Traska Yung Yon Selendang Kuning Kang Sangking Wuke Wuke Wasis agung rom, agung romarang, agung romarang bendoro tiah sulestyo pijer ngincangake ale. Terus tresno sesi demang Yeah.
Cile-cile jogete cucuk gerakane pas karo sing ngendang bareng pake kae wis wis teko karepmu ra karepmu kowe. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ning ngematke, mergo piyai sepuh ki wis tarape ngematke, ngrasake. Ngrasake. Iya. Ngrasake kendangane. Matur nuwun nggih, Pakde. Sehat, Pakde. Sehat, Pakde. Alhamdulillah. Oke, okay, niki sampun katoraken sesi jeman peseno. Ya, matur sembah nuwun, Mbak. Matur sembah nuwun. Elisa, mengko gentene kancane iki pamundutan isih akeh. Yo. Ning kaya mau lho, Mak, ora blandang-blandang. Kok ndak lakone ndak ora dicek reme dicek. Yo, wis aja kuwatir. Yo. Ya perlu ganti kapas. Ayo, Mbak, genti Mbak Lian. Yo, iki jumeneng, Mbak. Ngancani Mas Gareng. Yo. Lian, wah barang baru ini. Hah? Gula belum pernah lihat dia. Wah. Si sugeng dalu ki. Geng dalu. Si kaki ne. Kak. Kumangsaku, kaya ngarani ngawur mau sesak meniki. Ono sikile, ono tangane, ono petenge kok kaki ne. Kaki ne, maksudnya niku simbah nek tengah dijenengan. Motor rawe. Kaki wis mati pasaranmu kowe Mas. Wis tua mbok ya. Wis tua iki. Ha wis tua kok ora mbok tebaske. Kaya ngerti-ngerti ae metu kentose tua-tua. Nggih, segendalu kaki. Ah, jenengmu sapa? Nggih, derek nepangaken iki. Yo derek Maseno, ora derek tepang, derek Maseno. Kula nepangaken. Oh. Kenal nak. Oh, iya iya iya, heeh, sapa? Nami kula Lian. Liane. Mboten enten Liane. Lian dawane sapa? Lian Sindu. Lian Sindu saka ngendi, Nduk Cahyu? Kebumen iki, Mas. Kebumen. Wah, trae padha karo bojone nyong. Bojone Rika ya Kebumen. Kebumen. Bojone Rika saka ngendi? Kebumen. Kebumen. Sidamukti. Sidamukti. Iya. Alah. Ya makane yo ngapak-ngapak. Ngapak-ngapak kepenak nggih, Pak nggih. Oh, ya nyok-nyok. Nyok-nyok ini kepripun. Ah nyok-nyok yang mudeng kepenak, yang orang mudeng ya tanda tanya. Ini ya tetep kepenak. Ini wong Kebumen ini mesti ayu-ayu, contohnya bojoku kayak ayu. Aja tok ecet lah kayak ya. Ora di kayak terahku kok kodoh pupuran putih. Eh Lia. Nggih. Kebumen asli wis duwe bojo apa durung? Ya ora wis status ora kena dibuka. Mboten, nek kula niku kan pertanyaan. Berarti enten pilihane, Mbok? Heeh. Pilihan kowe wae kok mbokmu barang mbok ndang. Niku kan pertanyaan nembe jenengan nggih. Heeh. Enten pilihane, Mbok? Ana. Pertanyaane dhewe bojo jawabane
Kau pernah papat pilihannya apa baik ya? Apa? Ya apa perawan, apa di bojo, apa di wanita, apa belanda. Ah kuih, pertanyaannya kuih, jawabannya no papat. Gih, sing pertama? Di bojo. Perawan, perawan. Perawan sih. Dibujuk perawan. Wis tahu. Wis eh? Wis tahu. Perawan wis tahu. Wis tahu. Sing keloro. Loro, duwe. Duwe bojo. Bojo. Wis tahu. Ya kiye nek wis kabeh wis tahu tegese kiye Randa. Ya ora wong niku pertanyaane papat, Mbok. Perawan wis tahu. Duwe bojo diwayuh apa Randa? Oh, kurang diwayo, tak karena diwayo. Biayo, diwayo. Wis tahu. Lah, terakhir kiye Mas Garang kiye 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 kiye. Remuk. Remuk piye? Perawan duwe bojo, randa diwayo, remuk. Ya ora, Pak. Ya remak. Napa? Lha kuwi statusmu saiki. Statuse kula. Heeh. Wis tahu. Tegese wis tahu kabeh. Ya wis tahu. Wis ngerti wong wis anak-anak iki mesti wis tahu. Aku tak pangan mentah mawut nggih. Wis tahu rok, wis tahu perawan, wis tahu di bojo, wis tahu diwayo. Oh. Berarti kan terakhir rondo. Nah, kono ana rondo. Rondo. Wis tahu. Oh, berarti saiki wis di bojo meneh. Wis tahu. Kowe uripe dhewe wae. Iye kok njur urip dhewe piye? Lah biyongke ketok jaman. Lah statuse ngene iku wis tau sakonge. Eh, pripun? Kowe karo aku. Nggih. Yen pertanyaane kowe karo Rika. Oh, Rika. Statuse Rika apa? Ngono apa kepriwe? Wis, aku statuse monco warna pokoke. All round. Pomo kowe karo aku piye? Jawabmu apa? Wis tau. Ayo jawaban wis tau. Kula kali Rika. Ha, wis tau porong. Ya wis tahu. Oh, wis tahu kok biyen kok. Zom. Rika kalen, Mbok. Ayo. Ayo, ayo. Wis tahu. Lah nek kene ora ngaku, Rika ning kene ora ngaku, biyen wis tahu ketemu. Ngarang kae. Nang temanggung Mbok ketemu bareng. Dudu aku kae Masino dadan gareng. Ya ora kuwi Rika bae kuwi. Lah iso kae. Rika kuwi biyen. Ya kiye kiye. Kalen, Mbok. Sarunge sing nanggonku kae. Eh, iki tanggung jawab kaya kowe. Tuli anake cilik tok tinggal kuwi ning kono sakiki. Wong anak cilik ora ono ndase kok. Kok kowe aja gawe hoak. Aja gawe hoak. Ya nyatane sing Mbak Lian wis ngakoni kok. Nggih, lha biyen mbok wis tau. Rumangsamu yen kowe mbok isoke ngono terus aku bakal nunggu ngepek kowe ngono kok piye? Ha mbok iya. Aku bareng tak tenani wedi Mas. Wis tau bareng, Pak. Ah, urung tau. Maksudnya kan bareng kaya niki kepethuk. Oh iya ya. Men tau kepethuk bareng, Mbok. Cah ki anggere untune dikawat wis mesti ngene. Galak. Apa nih galak? Sing nggih pundak kowe ora nesu lho. Sing nggih pundak kowe ora nesu kok. Beto. Takai takai. Astagfirullahaladzim. Dilingke aku. Wene kula kalih kakine pun kaya putu nggih iki nggih. Nggih to. Ayo kowe. Kaya niku laki nggih. Ayo sok-sok aku ya dikeroki. Lah nggih kaya niku laki nggih kaya mriki iki. Nah, pripun iki Pak? Pak Dalang. Wis sampe. Kok kok kene malah kowe kaya nganu ya kaya gandeng munyuk ya. Iya. Mbak Lian ajeng nembang napa? Tembang kangen napa? Lali janjine. Janji. Lali janjine mawon. Nggih, lali janjine. Janjine piye? Nanti seprene. Kudu kuwi. Maune dele saiki bosok. Beda maning, Pak. Ya sak karepmu. Iya. Mangga, ngagem bawa menapa langsung. Bawani sing cendhek mawon nggih, Pak nggih. Nggih, nggih. Sing cendhek ya ngarep sampeyan iku cendhek. Kepripun? Ya gumantung yang dinus ya, Dawa. Nggih sing cendhek. Aku ya gumantung. Ya. Senadyan kalingan kenan.
tenono wis sapa kae sinden ki en asale saka Kebumen ngentek-enteki wis gak iso wis wis banyak korban berjatuhan yang gemu presiden apa geblok. Tapi saya tidak akan kengguh, saya tidak akan tergoyahkan karena saya sudah menemukan yang terbaik di rumah. Apa ya? Kituli nek nang kene, mengko mudun ya terus WA. Saya tidak akan tergoda sesuatu yang menarik karena yang menarik belum tentu baik. Contohnya apa? Yo. Ya yang menarik ya baik. Urung tentu. Contohnya? Karena saya mencari wanita yang terbaik. Waduh. Ya mung bojoku kae sing paling apik. Waduh. Ha iya wong mripatmu kira. Eh, aja ngono lho, iki di streaming bojoku nonton lho. Ya ben. Wis seneng yen aku padu. Wong tresno mesti upamane kula kulaan apa? Kula bojone jenengan upamane upamane kira kula Rika Kang Mas kula lebur lulung sun la kani kaya gandreng-gandreng nggak jual mahal kayak kue lah. Saya ini jadi ketoprak. Ketoprak di to Roma nak diurak penonton ni. Lebih saking senengnya. Oh, saking ya. Senengnya toh. Mm-hmm. Isu. Upama ora kelakon amur boyo suka mati ayo panggungnya pindah kono lama aku wedi sampun Pak Dalang nggih mangga akeh penggemare bocah iki akeh penggemare diaturake mangga lali janjine saka pamundutan Pak Sugiyono Polda ya ana liyane meneh engko diwacake nok mangga ya.
Aja dipateni saiki. Iya. Aku ki mau yen Ramadhan karo golek dalang liya. Lah apa? Sing wayangan sapa ki? Nggih. Ya mung kowe tok ya sing wayangan. Wis tak mulih kene. Weh, Mas Sisi ya Le. Matur nuwun iki lah jan cilik-cilikan dan pinter-pinter joget nggih Pak nggih. Mau nyawer bareng kok. Niku saking PWKS Jabu Tetap. Oke. Okay. Matur suwun. Tak puje-pujeke sumben kowe nanggap wayang ya Le. Iya. Nih ya mbok, aku nyandak pora. Nyok, iki ana amplop telung perkara kagem sinden nyowi tambah. Amplop sinden. Kruyaga. Kruyaga. Oh, dalang wis rampung. Oh. Aku endi kok ora diwenehi. Kok ora diwenehi wong ming telu iki saka aktris ya. Eh bengi iki aku nggawa wara sembodri. Ya karepmu kowe to iso dilaporke Pak Kondang. Lho, oh Pak Kondang to? Iya. Dadi kowe iki rene iki nunut ta wayahe iki? Lho ora nunut lah, aku nyuwun ngambil kagungane mbane otong-otong saka Omar. Oh iki kagungane Pak Kondang kabeh. Nggih. Cemolong ya. Ha iya. Iya. Apik iki mau. Tin yang ada yang nyewon prahmen, yo, tuduk, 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 tuduk. Carweng, carwa, carweng, carwa, carweng, carwa, ngalengkok, tuk, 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 tuk. Oh tak pangan tenan kowe. Lah ngopo lho? Lah iki karemu karo kaya semintene edan lho. Lah aku pancen edan karo jenengan. Jenengan nak ya Den Mas Broto kae pawudu to? Broto Wali. Ana Den Broto Wali ra apa-apa, nadyan to cilik kaya ngene ya aku dol ya. Lah ya cilik lah sing ketok sebagian ana sing gedhe. Heeh, ndase. Lah sing gedhe apa nih? mau kasar kowe. Oh sing gedhe ndase jare.
aku tidak. Aku mau telok sing gede. Ini buat ibu yang di rumah. Yang di rumah mbok sing cilik wae. Lah aku wangi gede masa mbok kayak cilik. Dia kan sudah seleranya besar. Terus gimana dong dengan saya? Ya nanti saya silihkan lain nyaliannya. Gak mau. Tatin ojo gawe kuciwani ngatiku. Wayan ngono kuwi kaya wong wedok urean. Aja anger wong lanang mbok gandrungi. Ora lah, aku senenge karo Den Mas Broto. Mung karo Den Mas Broto ora ana liyane. Are mang sama aku Broto apa piye? Lah sapa? Kae Subroto aku Sugareng. Sugareng? Aku terus seneng karo jenenge. Ora ana jatuh cinta kok ngawur. Lah piye? Ora ana Broto Gareng. Lah urusan pokoke nek aku gandrung karo jenenge Gareng, ngono wae gelem ora? Wis ora urung ki wong wedok tipene senso. Apa senso? Tebang pilih kowe. Kemeng ora ngerti tandang tandukku kok len dadak ngarani kaya senso. Tak Tatin. Aku teko rene iki jane arep ngelem kowe. Lah apa? Jeneng Tatin iki tak tanpa kendhat anggone sinau. Tinggi tinemune saiki dadi sinden sing akeh wong nyenengi. Ngono. Wis akeh penggemarmu mosok kowe gandrung karo aku. Kula teges. Ayo. Lah aku manut sutradarane lho. Oh. Wis sing ngongkon to, ngerti seliraku kowe. Ngerti seliramu piye? Lah kuwi kon gandrung karo aku iki tegese kan ngerti seliraku. Lah yo wong sampean iki ketop anu wayang wong dadi. Sampean iki dadi Gareng iki ora mung setahun rong taun. Gareng Sri Wedari kae. Oh kok Sri Wedari iki? Aku Ngesti Pandhawa. Ngesti Pandhawa kae sapa? Mindah statusku. Gareng Ngesti Pandhawa iki mung sampean. Gareng ning alas-alas sing wewe iki yo mung sampean. Kae Gareng Pung. Bareng wayang wong padake Gareng Pung. Dadi iki Gareng iki wis coba nek saiki ngetoprak iso ora? Yo cepet-cepet wong biyen yo sok ngetoprak. Nah. Mula ladene ana Tatin kuwi. Iya, aja dadi atimu. Tin Mas. Tin Mas Proto. Ana swara ora ana wujute. Padake apa lho? Entut. Aku capek ngono. Entut kok sakmene gedene terus mendah kuwi ne sepira? Oh iya iya iya. Apa ora ngeling ngeten? Den Mas. Aku iki wis terus tenan lho karo panjenengan. Aja kaya ngono suminten. Lah kenging menapa to Den Mas? Dipirsani piyai akeh ngene lak ya sah. Kok mboten sang gatek nyeliyane anane ming kula karo panjenengan. Lho aku mesti yo gateke sing nonton wong sing nyangoni yo kono kok. Lah yo nek saiki wak jenenge wong tresna yo ora peduli penonton ora peduli apa-apa. Ning ngeling ngomong kudratmu ki sebagai wanita. Minangka wanita kudu iso ditata, aja grusa-grusu. Lah apa nek wong jenenge terus nek iso ditata? Iso ditata? Kuwi urusane karo ati lho. Kamonga. Urusane karo ati kene iki, nek nang ngerti ati. Karo bojoku galak iki, Mas. Ya ora apa-apa, suminten ki ya pancen cantas ngono kuwi kok. Lah jenengan ki gelem ora karo aku? Sorry, Jawabane ming loro. Apa? Gelem karo gelem. Wah, ngejak bubrah ini. Bubrah piye toh? Ora iso. Ora iso serbabe apa? Kowe golek lanangan liyane wae. Aku ora seneng karo lanangan wong liya. Ora ketoprak kok lanangan kaya bebek. Maksudku wong lanang liya ngono lho, Mas. Lah ya golek wong lanang liya kok bakal. Wong lanang liya akeh sing kowe gagah kowe bagus. Kenapa kok kowe ngarah aku ki ono apa? Jenenge tresno iki ora ndelok bagus, ora ndelok wonge putih, ora ndelok. Ndelok arep. Nanti antar jenengan rupane kaya ngene nek as tresnar piye? Ya ora ngrumak-rumpake to. Lah ya piye? Ya rupaku ala ning ana aurane. Lah ya aurane kuwi ora suminten. Aku ora iso ngladeni sliramu. Piye? Ning ndi bocah? Aku nang kene, Den Mas, panjenengan iki ngopo? Aku... Sampeyan gedene kaya ora weruh lho. Aku yen wis ora tresno nadyan gedene sak gunung anakan ora katon ning telapukan. Mergane ngopo nek ora tresno mbok dijelaske? Kowe lak ngerti dhewe. Aku. Apa? Kok capek aku ngopo iki? Mas Subroto wis dibojo ya? Wis karo Cemplok. Wis jarene Mas Eno wis dibojo. Bojone jenenge sapa? Cemplok. Cemplok karo aku ayu ndi? Ayo ndelok, engko tangi turu kuwi ayu ndi? Aku tentang aku tangi turu. Wong wedok iki ketok ayu lan orane yen rikala tangi turu, polos. Sing ngamang sapa? Iki. Terus aku mau njajal aku mbak aku turu dhisik. Ayo dicoba turu dhisik karo jenengan. Lah mbok iya. Lah mbok iya.
ora iso kowe karo aku lak dudu musime. Musim apa? Apa kuwi? Morem. Mukreme kok musime. Musim. Ya ora cocok karo aku mbok golek wayang liya ana lho. Ora iki soalnya aku lek golek wayang sampean ki ya wis kentekan pemain ketoprak. Ya wis terpaksa jane Den Bagus Den Broto ki ya bagus ya sing tuwa wong sing rupane kaya ora ana ta Broto kok koretan pemain ki lho. Ya anane iki ra popo lah. Lagi iki aku digandrungo wadon ayu. Engko tibake liwung ya, Den. Kok sak tiba-tibane aku tiba karo iki sing penting. Aku tok mblek iki iso modar tenang ku. Ya ora mung ora dijajal kok ya, Den, Mas. Mbok nek bobok kan ora ya nek semaput ya. Aja ganggu aku, iki cedak wis matlit lho. Lah ngopo? Akase sing kosong. Terus maksudnya kan kepiye? Mengko tak ajak mlaku-mlaku niti priksa. Aku wis dhewe bojo ya suminten. Ora peduli? Loh, lha aku ora peduli kok uripku. Ya, sing penting aku tresna karo jenengan, perkara jenengan arep dudu nduwe bojo nduwe apa? Aku sing penting tresna karo jenengan. Nek ora ati jenengan, aku tresna karo kowe. Wah, wis kelangan rokok iki. Biasane wong wedok seneng karo aku yo mung njaluk rokok tok. Endi rokoke ndelok rokoke? Urung entuk e. Yang duwene apa? Mau entuk sak bos gawa kae ape. Ngente. Eni. Dosa apa sing tak sandang yen aku ngladeni si? Oke, nek dosamu ki oke. Kowe iki jane iki dadi apa? Wong ketoprak kok dikomentari. Lah yo ngak, yo penonton ki bebas. Iki ngudo suroso. Kapan sumending? Aja ngono cempuk. Eh, apa sumenten, Ding? Sisihmu. Sum. Sum. Aja. Sum. Sam sapa ta? Jenengmu ki sapa? Sumintang. Lah diundang Sum kok ora gelem lho. Lah yen apa enak kok Sum. Ya Min. Min piye kabeh suminten bar mangan apa to kowe aku mau bar mangan jengkol ya ora ngono njak ngapura mambu sithik ra apa-apa oh berarti ya marai ra enak kowe jengkol aku pete tarung lah ya ngono to suminten kowe eling yo nduk dudu kowe jodohmu dudu aku ngono golek terus apa ya mbuh aku ning tresno karo jenengan lho tresno entuk ning tresno ku lak tidak harus memiliki sapa sing ngomong aku kudu memiliki. Lah kok ora nyawang sing ngomong aku lho. Lah ya aku ora peduli jenengan iki mbok ditompong apa mbok dirasake sikik. Lah lha nampa piye? Dirasake dhisik. Aja ngomong muni mah nek ora ngrasake. Eh memange aku apa? Koki. Ya, aku padake panganan ora apa-apa. Tak dulit kowe. Duliten ndi milih mang nulis. Dulit, kira. Pilih ngarep apa mburi iki nek didulit. Pak Babang mohon izin. Mohon izin Pak Babang. Aku aja mbok godho ngono. Aku kuwi anak bupati, Ji. Terus ngopo? Lah anak bupati Trenggiling iki. Trenggalek. Trenggalek. Wis Trenggiling lho. Anak bupati Trenggalek kok terus sak nggon-nggon seneng karo wong wadon. Aku wis entuk cempo. Lah apa derajat pangkat kuwi dadi patokane wong bebrayan? Ora. Lah kene. Ning eling ngono kabeh wis ginaris, aku kudu karo cemplok. Sing wong jenengan kuwi urung dadi karo cemplok lho. Loh, jenengan lagi dijodhokke to? Sebelum janur kuning melengkung siapapun boleh memiliki. Loh, janur kuningnya urung melengkung ning panahe wis ning kono. Lah kok urung diijabke to? Lho nek wis ajar aku. Ajar ngapa? Saya nikahi. Ya karo aku. Ayo, muni. Dosa apa sing tak sandang? Teko iki panggodho kang
Sultan Prayoga. Tak rasa-rasa kita gagas, tak penggalih, tak pikir. Kok yo iman-iman kowe meneh. Lah mak njenengan niku mbok dijajal dhisik to, Den Mas. Aku wis ora arek kasar wis jajal tak coba. Coba. Halo. Kok sapa? Halo. Oh, Bu Bagyo, nggih. Mboten niki meng Gojek kok, Bu. Oh, nggih, nggih. Njing mleh mboten entuk melu kula nek nganggo gantung-gantungan. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Sapa iki? Sinten, Pak? Mama, besok pulang bawa uang. Uangnya buat saya aja. Tidak bisa. Kenapa? Dia kan apa? Titian saya. Nah, aku ya pengen loh. Pengen apa? Kuwi. Dapat duit. Mang, aku kiki mau aku kiki berbuti bawa Laksono kok. Iya. Mangewu. Belum ora. Kue tenang, kiki numpak bis to kue. Iya. Mandek res area, kamar kecil, kanggo. Jaga ke bose, wong di perjalanan turu terus. Ngerti, wong kuwi kowe melu kuwi kaya melu babangan, ora tau mampir warung. Betul, wong ning alas terus. Ya, bacutke. Yen wis rina. Yen wis rina napa? Enggal ratri. Kepengin jan cepet bengi ana apa? Kang kadelok. Sing mbok delok apa? Suminten. Aja ning kene ya, Nduk. Mong sliramu. Sliramu iki kabeh ora kene tok. Lah ngendi? Kabeh. Mong sliramu. Lah piye ta? Nek ya ora diobok-obok ngono to. Wong tuwa kok diobok-obok. Lah jare kon kabeh. Maksud iki ya ngambang mong sliramu sak awak kujur. Ayo Pak, tumpuk senandur tekan ngisor ngono lho. Jangan. Lah kenapa? Nanti kena buah karambol. Apa punya buah? Atiku bisa melisih sana melisih sini. Gitu lho Tatin. Mong sliramu. Nah, sini tok to. Aja dilapke aku meneh. Tanah liat. Jelek labimu, Mas. Gulap. Tak tresnani lahir. Ora iso. Disekseni bumi langit bojoku ya mung kae. Kae sapa? Apa jenengan ora iso tak gawe alus apa piye? Njaluk kasar apa piye? Lho aku malah seneng. Lah ya nek kasar ya kene nek ora gelem rene lho. Kurawa jodoh keker ya. Wong kok lek dadi. Lah lek ketok iki. Kok ana umum lho. Lah kok aku suporter ku akeh lho, kowe nyeleni aku suporter ku. Lah mi bolaku kabeh lho, nek jenengan ora gelem iki dikruyuk wae. Kok ora kowe iki sindel apa sarpa kenoko kok nggo bola iki. Lah aku galine kene kok ya. Oh gali to? Heeh. Jenengan gelem ora? Sing nyekel darah. Gelem ora? Mas Hil, aku dipaksa iki, Mas. Ya wis ora apa-apa, aku tak iki lagi SMS Mbak anu, Mbak Yu. Semarang. Mbok SMS-e pertemuan wong kae ora iso maca. Ora gelem tenan ya wis aku tetep liwung lho engko nek ora dak dikarepe. Arep liwung arep badang ngarepmu. Ya dadas. Wis. Wis. Ayo. Susu. Kendangi. Ya. Oh.
wis entuk ijel, kowe ra entuk Subroto entuk Subriti kuwi. Lah nek iki sampeyan iki ya mesake to. Ora, kok mesake no dimbu. Lah urung wayahe. Engko dimbu lah ya dikarbit ge cepet gedhe. Kelempok karo aku. Lah lha iki. Lah iki. Wah, sumintene ya kocluk. Lah ya piye to? Lah wong-wong edan kok bebas. Lah iki ra gelem, dek gelem karo aku. Ora gelem e. Lah sapa sing gelem karo aku ra ono sing gelem. Entuk no mbahmu. Simbae. Bae sapa? Simbae kuwi. Napa luwe, Sos? Malah kari ngene ngene tok. Bae, heh ra gelem tau kowe karo cacili. Cacili kowe ra gelem karo kowe kok aja meneh aku. Jenenge ra gelem po? Engko ngenteni bar. Mangga. Sabda Pandita. Sik sik Tin iki ana sing perlu diwaca sik. Nggih. Okay. Saka Nawala sing saka sing kagungan ajat. Oh, Pak Bambang. Nggih, Pak Bambang. Nggih. Sing endi ya malen menika Pak Budi sing Pak Budi wae. Oh, Pak Budi. Oh iya, Pak Budi. Oh, menika nggih nyuwun lagu liwung. Oh iya. Ki nyawer liwung ki mau bengong. Heeh. 1 juta. Oh iya. Ki 500 kagem Pak Dalang, 500 kagem enging nyekar liwung. Oh iya, saking Pak Budi Harjono. Ya ngono kowe tak tampa tresnamu. Lah ngene kenapa, Kang Mas? Ana 500 e. Lah ya ora apa-apa mbok dijukuk lho. Lumayan. Ora dijukuk dalange sok lali. Iya, lumayan buat jajan nasi kodhok entar malam. Iya, iki wis ana nya. Iya, dibuka kulup, dulu dong. Kulup sino, dang paring no ya. Tung tok tung. Eh. Ngopo kae dienggo kae kok? Ngale aku lho. Wah, biangane iki. Ngopo? Bareng entuk duit sing mbok tresnani mbok singkir-singkir. Lah saya ora gelem. Oh. Kae ora gelem iki wong wedok ya wis wegah arep nyanak-nyanak meneh no. Ngapa? Oh, titen ono. Ngopo? Ora apa-apa. Wis gelak. Rampung ya Tim? Iya atur nuwun nggih niki sawerane saking Pak Budi. Iya saking Pak Budi Dr. Andes Budi Harjono. Iya mugi lancar rezekine. Amin. Sabda Pandita Sí, sí, sí.
sik iki suwe mau piye ukarane? Pak Babang, Pak Babang. Pak Babang tuku gedang, gedange. Tugel. Terus ceblok. Oh, ceblok to. Ceblok ora? Kok masaku bosok-bosok ngono. Sing bosok iki ya kowe. Ayo ngomong aku. Nggih. Jim nek sampun. Ya, matur nuwun Mbak Tatin. Yo. Iya nak engko ndak kemrungsung awake dhewe. Oh, oh bener, Mak. Bener. Ngono engko. Bener, Mak. Imbok wis jan wis ora ngerti. Gara-gara diteruske mengko. Ya, ora ketang sekilo-silo ngau gara-gara nok ya. Ayo tak dereke mengko, Kir. Tan samar pamoreng sapa? Sinuk maya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati pung pung datang kawuso manjing wonten tulang ing gupit sanggar salmono gantiko sapa nalika semanten pagedonganing lampah sangga krasana rimusnya mapan wonten negaring Mandura sigra nalika semanten wus kasembadan nirnakaken nenggih Raden Karta piyoga tumuli amboyong Dewi Rawati wonten negaring Mandaraka